Kalau di Jawa niki sampean semerap keihsan. Keihsan jam nyampes. Beliau niku alime Masya Allah. Alamah. Nggih, karangane kitab niku Masya Allah sampai gawe pelajaran di Al-Azhar. Imam Ghazali niku kitab tasawuf sing terkenal niku nomor 1 Ihya, nomor 2 Minhajul Abidin. Mula Kiai Jawa niki lek kate ngaji niku mesti pertama ngaji Kifayatul Adhiya sing kula ngaji dek ndi Bangilan. Kula wis mari niku tasawuf ngaji Minhajul Abidin. Mari Minhajul Abidin biasa ya langsung teng Ihya Ulu Middin. Niku Kak Imam Ghazali niku kitabe sing internal kali. Nomor kuat karangane niku. Imam Ghazali niku 300 lebih karangane. 350 no. Gara-gara tentara Tatar niku diobong, dibakar, itu yang masih ada sekarang yang masih tercetak niku 80 kitab. Karangane Imam Ghazali. Umure nek 55 tahun lek mboten salah. Apa 51? Agak cicil lah, saya kata limo. Kaya ngoten ngarang telung atau seket ki. Sampai lah dihitung niku mulai bayi, dihitung lempirannya kita. Niku setiap hari nulis niku kira-kira rong lempir. Mulai bah, ngitungnya mulai bayi loh. Itu mulai kan gede. Kalau zaman ke SMS yang pelembaran. Ini ku Ihya Ulumuddin meniku sing nyarai setunggal sana. Jenenge ithafu sadatil napa lali kula. Nggih niku disarai Sayyid Az-Zabidi teko Dugi Zabid. Yaman Utara napa Yaman Selatan. Lho niku enggak ada murid Jawa namine Ki Abdul Manan di Pemenggolo Termas. Nggih. Mula Bapak Imun niku maos Ihya niku enggak ada sanad niku untuk Ki Abai terus terus niku teng Kiai Abdul Manan di Pomonggolo. Nggih, bin Abdullah bin Ahmad ngoten lek tulisane ngoten Syaisin Al-Fadani. Jadi dulu niku Termas koyo ngoten niku gurune wis wong luar negeri. Mari mondok nang Kiai Kasan Besari Ponorogo niku niku wonten Mekah kemangi ya, Sayyid Az-Zabidi niki terus kepangi Sayyid Muhammad Chatto Ademiyat. Abai Sayyid Abi Bakar. Mula putrane Syekh Mahfud niku diangkat putra deng Sayyid Abi Bakar Chatto Ademiyat. Oh, saking hubungane saking dekat. Sampai Syekh Mahfud niku wonten di Malah makame niku dikumpulaken teng keluarga Ademiyat. Sayyid niku padahal Habib nggih, tapi saking Mesir. Niku. Nomor kali kitab Mozali tasawuf sing terkenal niku Minhajul Abidin. Boten-boten sing nyarai setunggal. Nggih niku Ki Ihsan Jam Jampes. Lu aneh Ki Ihsan Jampes niki, Pak. Warang kitab niku alim pinter. Ilmune laduni. Lha niku Nun sewu, ngomong bahasa Arab mboten saged. Ngomong bahasa Arab mboten sah. Lho aneh ya, ana wong pinter ngarang kitab bahasa Arab gak i. Ana wong pinter bahasa Arab ojo ngarang kitab, maca kitab ae gak iso. Lho ya jan wong Arab. Wong Arab niku Pak di Saudi niku kan sing ndak iso maca kitab, maca Quran lho kan ndak iso narokat ini. Buta ho. Ya kaya kene wong Indonesia maca Latin ndak iso niku lho Pak. Ojo direkon sampean mulai bahasa Arab lu pinter. Wong lu haji kadang ngadu aku gawe di Mekar cili-cili bahasa Arab kabeh. Ya lu pancen wong Arab. Ya Madura wae lah bahasa Madura kabeh. Ki Ihsan niku se alite niku tambang. Betik sangat. Paling aneh. Dadi lek bengi niku dulin ngelok wayang.
jenenge wayang niku di omah ini ku lengkap saking senenge wah. Kadek male nun sewu, rodok mainan, main gluduk biyen, jaman biyen gluduk nih Pak, jare gluduk kan. Digarene koyo tong gluduk. Ana jambar kodoke niku. Niku melokan. Mula ya madahlan niku abah nemen drakate Pak. Delok anak tambeng koyo ngoten niku. Dielingno gak kenek ditiraka, ditirakati. Woso sampe 17 tahun. Mula sampe niku lek wis anak iku sak kenek dituturi kangelan. Aja sampe dak tirakat. Lek sampean ngandalno nyeneni tok tambah nglawan. Mula tadi hikam niku. Mata waqaf matlabun anta talibu bi rabbika. Wa mata ya wala tayassara matlabun anta talibuhu bi nafsika. Gak ano, tidak ada perkara itu akan menjadi sulit. Ya, permintaan itu, apa yang kamu inginkan itu menjadi sulit. Gak ada, gak akan menjadi sulit jika kamu minta sesuatu itu mengandalkan pertolongan Allah. Tapi tidak ada sesuatu itu menjadi mudah. Apa yang kau inginkan itu akan menjadi sulit, gak akan mudah jika kamu meminta atau mencari sesuatu itu dengan mengandalkan kekuatan kamu. Mula wis segala hal nang idhalan iki ki ihsan iki pun boten kenek ditirakati, Pak. Ya ihsan niku ndugi ibuke napa ndugi abahe niku. Ibuke menawi. Enggak ada mbah namine Nyai Isti'anah. Nyai Isti'anah ya. Niki putune Mbah Yahuda. Singen kula teng Pacitan niku, waktu teng Pacitan kula pati mampir nang nukur gunung kebengen. Wali gede keturunan Mataram pasukane Pangeran Diponegoro. Niku biasane sing nurun-nurunno kata ki Kediri, termasuk ki Kasan Besar niku persambungan. Isore Banjar Melati niku ndugi pamane ki Kasan Besar namine ki Khotib Anom ingkang terkenal kalian ki Abdurrahman namine. Wonten Trenggalek lha mboten salah niku. Makame. Niki wonten Pacitan. Nyai Isti'anah niku nggadah mbah napa buyut namine Mbah Yahuda, Yahuda. Lek tiro si namine niku Mbah Yudo. Yudo iku artine perang tiro si, panglima perang si. Namine sae saja nih. Insya Allah namine nggih nami Islam. Berhubung zaman londo singen singitan apa tenan iki. Akhire wong Jawa mboten Yudo, Mbah Yahu, Mbah Yahuda. Lho niku Nyai Isti'anah niki ngejak ke ihsan ingkang tasih alit yang nakal kaya ngoten niku. Nggih. Dijak teng pesareane Mbah Yahu Yahuda. Lon sampean teng Mbah Yahuda niki wis wafat 100 tahun misalnya lebih. Ke ihsan niku dijak teng makame buyu buyute. Mari maos Yasin, tahlil. Nyai Isti'anah niku langsung berdiri Pak ngadek matur teng Mbah Yahu, Mbah Yahuda sing saya. Mbah Yahuda niki putu sampean nggih. Niki nakal. Niki mbethik. Diseneni nggih. Diseneni nggih. Kuburan dijak kok. Cari sopo. Padahal ki ihsan ini turunan teko wedok. Cari sopo lek turunan teko wedok. Tak oleh syafaat. Tak direken kudu teko lanang. Ini satu buk. Ki ihsan ini turunan wedok. Pedot luruh. Teng Mbah Yahu. Yahuda. Bapak ini ki dahlan ini turunan teng Sunan Gunung Jati. Ibu ini ku turunan mata. Mataran terus Mbah Yahuda ini.
Lah Raja Mataram niku pendirine, ibuke niku Sarifah, abah ini keturunan Majapahit. Akhire ya napa? Mari dikotenaken niki putune Mbah, nakal niki boten purun ngaos. Wayang tok dolinan duwe main, bendalu ngluyur. Diseneni ngene iki, diseneni. Ngoten. Pun marang ngoten wangsul. Wangsul tutung griya isan niku sare dalu, Pak. Sare ngene lho nggih dalu. Ngimpi, Pak. Ngipi digodhog wong tuwa, jenggote dawa. Ngene iku Mbah Yahu, Mbah Yahuda. Ngowatu gedhe, Pak. Aku perwayo kon beti kon tak antem watu iki kon rene. Niku sempat diantem rumangsane pecah sirahe Kiai Ihsan. Melek niku kaget wedine ndak karu-karuan, Pak. Mriki. Sesuai kali hadis Kanjeng Nabi bahwa apa-apa sing dilakoni keluarga terutama anak putu niku diketok nonang wong tuwane, abah umbo ibu e nyai e bapak e pak yaine dulu-dulu. Lha iki digodhak diantem. Bareng ngoten Ihsan niku wedi. Mboten wani dalu-dalu medal ndelok wayang pun mboten wani. Weling wedi digodhak mbae wong. Ya kaya ngoten, Pak. Mbae wancen wali. Tapi ojo ngajuk-ngajuk napa le dhewe mbah wali. Ihsan niku ngoten nang i mbae nyai Isti'anah niku wong wedok perhatiane kaya ngoten. Wakhire Ihsan niku tobat, Pak. Tobat niku mondok. Mondok niku Masya Allah, belajar Alfiyah sing sewu bet niku wonten dek pundi Syekhona Khalil namung 3 wulan. Wis kuadung dibuka, pancen abahe kidahlane nggih ngoten terakati luar biasa. Kidahlane terkenal alim. Dadi Kiai Ihsan lek mondok nyengitno jati diri, dak kondo lek putrane Kiai Dah. Lek wis keweron wong ngali, wis sungkan kabeh. Umpamane Ihsan namine Kiai Khozin Bendo. Kiai Khozin Bendo niku gurune sinten? Gurune Mbah Demiati Banten, Pak. Pamane Kiai Ihsan. Wong gede-gede. Wong mondok teng Semarang, teng Kiai Dahlan. Kiai Dahlan mantune Kiai Soleh Darat. Mantune Kiai Soleh Darat. Niku Kiai Soleh Darat niki nggih mertuane Senawawi. Senawawi luwih sepuh teko Kiai Soleh Darat. Senawawi niku kira-kira umur 75 tahunan niku garwane seda. Garwane seda akhire teng Kiai Soleh Darat Semarang kaya pancen padha waline, Pak. Eman dipek mantu, diang salaken putrine namine Nyai Hamdana, umur 15 tahun. Ayo, taman gelem dioleh nomor 15 tahun. Gak ada putra setunggal. Senawawi kalinya Hamdanah niki namine Zahroh. Akhirnya Yai Zahroh niki dinikah sinten? Dinikah Ki Abdul Muhid Pundi Panji. Ki Abdul Muhid Panji nonton Mekah, Pak. Murid di Masjidil Haram, hebat hadisnya. Internasional, ulama internasional, guru nih Syekh Muhammad Yasin bin Isa Al Fadhani. Karena napa Kiai Abdul Muhid niku putrane Kiai Yakub Panji. Kiai Yakub Panji niku putrine Kiai Ahmad Hamdani. Singen pesareane wonten kidule Selagan niku dipindah tani. Polae ana di tengah kam Mbah Hamdani ya. Mbah Ahmad Hamdani niku putrane Mbah Muradani. Insyaallah terkenal kali Mbah Haris. Mbah Muradani niku putrane Mbah Sofyan, Mbah Sofyan niku putrane Mbah Selah. Tiang Pasuruan asale, Pak. Terus sampean ngene iki.
ndak kira weru ngaplu kabeh. Takone jenenge DHP wo pinter-pinter. Ki Abdul Muhid Panji. Niku berguru teng Kiai Umar. Kiai Umar niku putrane Kiai Saleh Darat ingkang wonten Mekkah. Saking senenge nang Syekh Abdul Muhid akhire dipek mantu dioleh ponakane niku. Namine Kiai Zahra, ini enggak ada putra tiga. Kisah niku mondok wonten Semarang. Belajar falak niku nek seminggu, Pak. Mondok nang pundi jam saren amale mriku dadi walim, Pak. Umur 30 kira-kira 32 wis ngarang kitab. Critane iki kitabe mene wonten Manahijul Imdad fi syarhi irsyadil ibad, syarai irsyadul ibad sing biasa diwaca kiai-kiai mriki. Niku ndak ana wani ulama niku wani ngoreksi, Pak. Dadi kitab mari selesai dikarang karo ndak ana sing wani. Kecuali Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani. Dijuluki musninud musnidud dunya. Oh, santrine Hadramut pundi mawon santrine Syekh Yasin Al-Fadani. Niku liyane Syekh Yasin mboten wonten ulama sing wani nasheh ngoreksi kitabe karangane Kiai Ihsan Jam. Polahe napa? Ilmune kabeh dene sore Kiai Ihsan Jam. Ya, repot ta. Kadang ndak ngerti kitab ngoreksi wong Ustaz lek iso lek ngaji ngene, wah dapurmu goblok. Iku repot kan wong wong iku lek kiai sing alim niku adab. Gak wani. Mugi Ihsan alime koyo ngono. Bayang nek Jawa niku gak iso ngomong Arab, iso ngarang kitab. Aneh bin ajaib bisa niku. Iki Ihsan niku.